Para pamirsa ingkang dipuntresnani dening Gusti, nami kula Cikalita Gayuh Kirana saking Dikasih Watu Sigar. Kepareng kula maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Setu 21 Maret 2026. Renungan kanthi irah-irahan sawaping pandonga. Kadasaraken saking Lukas 21 ayat 12 gangsal ingkang mangkaten suraosipun. Panjenengane banjur mbuka pikiran wong-wong mau, supaya padha ngerti marang kitab suci. Nalikanipun nampi bebahan kapureh nyerat renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ, para penulis punika kalawan mantep nyanggemi pamundutan punika. Awit mboten namung taun punika kemawon anggenipun nyerat. Sampun wangsul-wangsul, satemah ing salebeting pamuji, mesti saged netepi jejibahan punika ing wekdalipun. Kanyatanipun wonten kemawon pambenganipun anggenipun sami budidaya ngrampungaken seratan punika. Badya punika ewetipun peladosan ing pasamuan, sripah punapa dene perkawis-perkawis sanesipun ingkang kedah karampungaken langkung rumiyin. Pinuju longgar wonten wekdal, nyatanipun anggenipun kepareng nyerat renungan punika inggih boten mesti lancar. Ngantos kalampahan satunggal seratan kemawon. Wangsul-wangsul anggenipun ngewahi. Satemah badhe pasrah lan menyerah. Wujuding pasrah punika lajeng mijikaken wekdal kangge ndedonga langkung rumiyin saderengipun nyerat. Sanyata ngraosaken langkung lancar anggenipun nyerat. Sanyata nas ing nginggil njawapi ing gesang kawula. Bilih Gusti Yesus piyambak ingkang kepareng buka lan tiping pemanggih satemah saged mangertosi wektinipun pangandikanipun. Mboten ngomongaken punika kemawon. Jir sawaping Sang Roh Suci ingkang kaprastiyakaken ndayani para sakabat kelawan kasekten mangertosi lan mbabaraken pangandikanipun Gusti. Satemah pratela bab pamratobat lan panguparing dosa punika. Pindhakari ingkang minenga saben wekdal. Mboten wonten perangan ingkang telat, sauger sami kepareng mijikaken wekdal pidalem ing Yerusalem. Inggih pedalemaning Allah. Inggih punika wekdal kangge sidhem, wekdal kangge ndedonga. Pramila mekaten, nalikanipun lampahing gesang kita bebasan ngadepi tembok ingkang kandel. Saha inggil, mboten wonten perangan sanes ingkang saged katindakaken kejawi ndedonga. Murih Sang Roh Suci nganti lanjur rugi. Tinalesan pamratobat ingkang datan kendhat berkahipun tumrah. Sumangga miwiti sedayanipun kalawan pandonga. Amin.